Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita go kunci swargo, lho niki kuwi go kunci swargo mesti didudukna alamat swargo nggone kunci swargo. Lah nek ora go kunci swargo, mulane mlebu swargo iku gampang. Mun neraka ora angel piye jajal lamban pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa gendune kowe iku dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radhiyallahu. Wong sing rida be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale orang pati soleh, be wong soleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi itu billahi robba. Kulo mun rida, mun seneng dina dadi pangeran mobil Islami. Wabi Muhammadin nabiyyah wa rasulullah. Wis kulo anane seneng. Swarga iku kon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita peles. Aduh kon neraka. Kulo yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kulo ora siap tenan lho ndelok sampean neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka bareng kulo opo. Ora kecuali kesukan. Opo sok ngerti-ngerti dilebokno ya opo ora melok. Aku lo boten purun yakin. Wis rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab khabar sing wali-wali sing alim-alim. Di antaranya ana manaqib Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Ndek ne rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang, nek kanca aku mlebu neraka tak tantang, nggih neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah, kowe ku yo makhluk ya Allah, wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu gak kebayang. Saiki kalimat hakim kalimatu hakin alihah nahya wa alihah namun. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Ya kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika muka syafa nang ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhala. Logikanya gak masuk akal, bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah. Wani neraka, nek neraka wani ya elek tenan. Mestine rawani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam takul athara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahe sujudmu ora ikhlas. Lah iki kalimat tauhide protol, lah iku sing marahi neraka. Paham ya? Kok guyu-guyu kok diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahak nak sampean mlebu neraka kowe. Tapi syaratnya tauhide merasa napa? Kok serangane takok carane piye wong nek elek senane takok kowe. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari si dinali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsyate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70, 700 piro? 70 atau 100? Double panase. Enggak sing kabar-kabar 700 apa 70? Sopo jajal, bro? Wong ngaji. Wong nak bakat neraka do hobi nyipati apa? Sedina Ali liwat. Liwat dimagi-magi. Mubalek elek, balik geblek. Sedina Ali jelani nyerwangi keras. Atak jisu, kalau aja apal redek sini. Atak jisu an wasfi makhlukin mislak. Balillahu a'zomu akbar. Mubalek elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dasate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wakhalikuha akbar. Yo sing gawe rokok itu sing luwe gede. Wanin rokok bek sing gawe. Mboten wan. Lha ya nyifati Allah wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati Allah, ana Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk iku mesti to. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Tak didik ben neraka sing wedi kuwe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak neraka bek kowe semangat yo ora ro. Tapi nak bek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat. Jadi wong sing wali-wali kok sidina ali nak ngendikan atak jizu an wasi makhluken. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misale muannas itu ifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustofa mlebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahun dia kejet-kejet.
nyatane ora iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning ning neraka. Yo to ora. Mulke tau mikir ngono ora tau. Iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nangonya terus neraka semangat golek kowe ora. Tapi apapun itu ki percaya wae mek dewe wali-wali kados Sayyidina Ali kados Aisyah Siddiqah ya bapak. Normal iku mangko la ilaha illallah wa dakhala al-jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk ke Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu? Sampai dicemplungno neraka ana kalimat mesti neraka ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah sampai ono ngendikan apa mangkola mangkana akhiru kalam ila ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ono iku kudune mlebu neraka iku ra iso. Lah sing dikuatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya iku ora pati orientasine Allah Subhanahu. Mulane ila Allah wa billah wis pokoke urip mau Allah wa billah. Mesti nang neraka ora wani kok mlete temen nang neraka wani ngopo kalimat. Mana kita milih di bun rokok bos warco? Lah, yuk terjawab bun rokok bos warco. Abang pengalaman ya loro-loro deh. Kemana mana bawa? Kita kok pengen petualangan. Isom lebur, isom metu ku apa? Wong jari abure, aku rokok, aku uang diceplong, no, aku wing-wing dong ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone rokok. Padahal wong ceblok kok komares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek rokok gak butuh piro? 70 tahun. Wah iku munggah kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek apa sing ngresakno wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gede mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe mbalek bentu nyifatin rokok, antin rokok canggih ngono. Gak segain rokok, luwe cang, luwe cang.